Alhamdulillah sampun kalaksanan syukuran pernikahan Nak Mas Bagus Fanji Bayu Laksono kadaup kalian Nak Mas Ayu Afira Sekar Kinanti wonten Karangbendo Desa Tegalroso Kecamatan Parakan Kabupaten Temanggung. Monggo sedaya pamirsa pun midhangetaken videonipun. Matur nembah nuwun sumangga. Golongaken ahli swarga. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Iki pun ngestakan dawuh saking Sohibul Hajat ketika sedulur kental kula ketika Pak Yai Muladi sekalian garwa lan sak kaluwarga besaripun mugi-mugi beliau sehat selalu. Amin. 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 Dirampung sakniki mulai dadi bakul mik. Pak, ingkang wonten nika sebelah kalian nika ngantuk mboten Pak? Semangat mboten Pak? Masih mau lanjut? Bune nang sana sing nang pedangan kae nang anak. Loh, sing nang pedangan wis pada hari Bapak urung. Wis pada hari Bapak urung. Siki mbek Gambira. Gambira. Bunyi Gambira. Harapan betul Gambira. Betul ngerti Syekh tahu Syekh yang pun jajal bae sing ngendikane jajal iki mungkur gaji ka ora jajal ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo sugeng kundur mugi-mugi nampi kesyaratan wonten papan panggonan iki. Matur nembah nuwun kanthi tanpa pindah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ila kafatil khalqil jinni wal insi wal arabi wal ajam wa ja'ala ummatahu fawqa sa'iril umam wa khassa man samin adba'i dinihi bi dhuhuril khawariqi wal mazaya wassalatu wassalamu ala khairil baraya wa ala alihi wa ashabihi ma darakin samsubat suraya. Qala Allah ta'ala fi kitabil aziz a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Wa qala Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam man tazawwaja faqad istakmala bisfaddi. Wa qala al-akhar an nikahu sunnati faman radiya an sunnati falaysa minni. Bismillahirrahmanirrahim. Dumateng ini kita singkat pun untuk dibayar rasa kejawan-jawan suwi. Dumateng sedaya sepuh, bini sepuh, adik sepuh, kasatuan samudyanipun ingkang tansah dalem takzimi. Tinangkung ingkang dipunuspahaken wonten dusun mriki desa mriki ugi ingkang tansah dalem cadung barokah ilmunipun.
Sedaya kula disepuhi ingkang wonten papan panggenika ingkang wonten dusun Karangbodo desa Tegal Roso ingkang tansah dalem cadung kaberkahanipun ilmu. Halo Pak, siap? Semangat. Tak lupa dumateng Bapak Kepala Desa Tegal Roso dan semua seperangkatnya, bukan seperangkat alat sholat dibayar tunai ini pihak Bapak perangkatnya, suko cari, suko kadus, suko RB, suko RT ingkang tansah kita taati sedaya peraturan ingkang hubungan dengan desa. Ngapunten kaget. Oh iya, ngegrol. Jenengan pengen kenalan kali kula mboten? Kadose sampun kata ingkang sami tepang kali kula nggih. Sinten kula? Nggih, dereng nepanaken dalam menyebut Rahman. Kula nggih ingkang emas ingkang asma Abdul Rafiq. Aja batin kok tua. Aja batin kok tua. Iya orang bapak menyadari kadang sebenarnya ya orang bapak. Sallallahu Nabi Muhammad. Kulo asli Pader Desa Tegal para rawuh ingkang tansah dalem takdimi saha inanggung kasetuan ingkang dalem cadung berkali. Alhamdulillah ing wekdal menika dalem wagah silaturahmi wonten sedulur dalem kula sedulur kental kula batir mancing menika Pak Yai Muradi nggih. Bisa alhamdulillah niki kula sakniki wagah jagong teng mriki ya muga-muga aja bojo maning. Aja bojo maning. Intinipun dalem teng mriki derek nggih menika matur dumateng panjenengan sedaya. Talang atur saking beliau Pak Muladi. Bombonging manah mongko kemah kula ora bisa matur dewek kula sing dijanji kon dadi bakul jamu. Gampang. Saderengipun men nambah suasanane tambah asik. Men nambah suasanane tambah asik. Men ora pada ngantuk. Nggih, men ora pada ngantuk. Jadi akhirnya mriki anu kula njaluke rebana. Ning nyatane rebanane langka ya ora apa-apa. Siki ora saged rebana. Anane sholawat niki sholawat khusus kanggo teman-teman berdua. Panjenengan nek mulai badhe derek mirengaken ampun separuh-separuh. Mergo sholawat niki mangke tutup poke niku sae-sae. Nek panjenengan sakniki mirengaken derek paripurna sholawat nika jenengan mangke ndadekaken sholawate terusan napa niku sholawat. Niki sholawat nek sholli wa salida jenengan sholawatan nggih. Lha kok mriki rebanane gaib kang seneng. Oh, nika seneng sholawat apa ora? Oh iya, yang mereka seneng sholawat ya sholawatan. Ya kalau siki kayak wong alim. Ya, ngisuk ora ya ora kaya. Allahumma sholli ala Muhammad.